Hai guys. Kita tak sedek-sedek gak apa-apa ya guys. Kecil cuma sampah. Bikin poninya Mbak Deni. Sini gak ada guys. Pengen tak keprok tapi kok iso ganggu tak. La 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 la. Mama saya copot saya luru jepit. La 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 la. Nggak ada makmu, aku belum. Nggak ada sirup, ya? Nggak ada apa-apa, ya? Ada lo, nalon. Eh, nggak aku. Nggak ada. Apa toples itu apa? Sindok gendul ngipel tang siru kuyer. Kerang buka kulkas nek bosok. Ora ana bosok pentil tapi bosok. Apa? Ya jenenge ora metu kopi, guys. Guys, kok tak. Mei dina apa minggu bareng? Bareng kabeh kabeh. Minggune prei, Pak? Eh, mataku. Ya esok minggu. Nek omah tek prei iki lho, Pak. Hari aku bingung ki rong sasi dipen spesial. Oh. Hari ini mbok nek mbok prei terus ya, Pak. Nanti sini kocok tak? Aku raro dengan tiba HP aku pakai tomat. Pokoknya juga cekak-cekak. Ini harus kegaran ini. Ini rambut jeruk katut tak? Boro ini. Boro lundel kok ini biaya tadi. Cimen joko menang. Ini malah kecekaan. Gak. Ini kemana? Mau. Iki ana kabeh. Iki. Kira tak. Wis padha, Pak. Padha. Lah iki mare rambut e ki wis miring ta. Untuk kramasan ndek esuk kok. Lah kok kan. Kakku. Kok kan mlayu rene. Kok kan mlayu ngidul. Wis padha.
malah pengennya tak sing Jawa sing kidul ya iya pengennya iki piye iki tekan Jawa ngene hai dan berani tak bawa ning kidul ngono rek terus kok penceng iki tak lha iya iki mataku udah dua iki ketelip berarti kurang kene lah maksudku ngono maksudku ki begitu maksud mataku sisi depan sisi ngene iki nduk ana kok he omongane nduk kono kafe ning sisi derapayu ra enak kowe ana iki tebe iki dawa iki kita lusno mesti tak jebak ra ro aku boleh jongkok tabel kocok kok gak kira yakin Duh, copot. Ini copot dulu. Ya, kira ya? Copot malah. Jenggate loro. Masak. Dia rambutnya panjang guys, tapi enggak mau dipotong. Sadare ndang dikir. Gusipat. Ndi, Pak? Ah. Sing nyorong kuwi ngene, abang tok. Nanti sebenarnya apa? Pikir. Abang. Kayak mbok emburi nih sepuluh. Oke guys, makasih untuk yang udah selalu setia dengan channel ini. Pesek. Salam sukses selalu buat teman-teman semua. Assalamualaikum. Ya Allah, suaraku sampai belipotan guys. Masih dalam rangka 17-an guys. Maghrib guys, iki. Benderaku berkibar. Neng garing ini, garing. Lambeku sing garing. Lah yo gancone sing garing ta, Hen. Lambeku ki ana kulite ora tak esek-esek. Iki garing lambeku bareng. Oh, genco rasane nyerahkan wajah apik. Lambeku kurang tak.